Lo teman-teman ini Penny Pak Gendon, namanya siapa? Mas Nata. Zaman kelas piro? TKB. Wah, lo Penny Pak Gendon TKB lo. Ya lu ngo. Lu kan dia ya. Kerja. Wah, ning Korea teman-teman. Yo. Lah ibu e. Yo. Bapaknya ning Korea, ibu ning Jepang dulur. Sertuk apa soalnya wes ayah ibu. Layangan. Wah, layangan dulur. Wes jempol. Jempol bolo. Oke. Hari ini kita kebanyakan banget ini. Ya alhamdulillah. Pesanan dari Lampung membludak ya. Ini total ada 22 yang sudah terhitung. Nih. Untuk motifnya full tulisan ya. Oke, background-nya biru, tulisannya merah, dekengannya pusat dan pantau terus teman-teman ya. PR-nya sih uwake sekan juga ada untuk arsiran-arsiran kecil-kecilan. Yang atas itu juga rencana mau diarsir juga infone Mickey Mouse tadi enggak salah. Oke. Wis ready kejar kae. Dan untuk cekembret sementara kita museumkan dulu. Nih sobek-sobek kemarin pas ikut kopdar. Nah, ini dicek, Bro. Itu punya Pak Budi juga di lerene. Yah, bismillahirrahmanirrahim. Kita berangkat teman-teman. Alhamdulillah kemarin 2 hari kecer itu tumbang, Dulur. Masuk angin ke anu hujanan jere. Alhamdulillah wis sehat. Sehat iso nemeni lagi ya, iso ngewangi lagi ya. Sing sehat terus to, Cer. Ya. Kan lu dungane sehat lu mumet dibanding aja video lu tenang. Dikirane anu lur. Paling wong-wong ngirone lek ngedit video iki ya gampang. Cuma ya lek pengen apik ya suwi terus telaten seperti itu. Nah, kenapa kok Mamayo itu update-nya, upload-nya kadang 2 hari sekali, kadang 3 hari sekali, ya itu. Proses pengeditannya itu lama dulu. Ini Adra enggak ikut lor. Absen. Genduren. Sore genduren, malamnya yasinan. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Semua Pak sing duwe jenenge? Koirudin. Pak Koirudin. Pak Koirudin. Dongane settingnya lancar ya Pak. Ya nandangi liane. Nah, tempat kita seperti biasa ya. Sisi senti Pak. Pak Budi gini. Oke. Wah ini jangan ngosrong ya Mang Cah. Tulisannya ngono kuwi Sabilu Property Tanjung Pesona. Dekengane pusat. Berarti ya iki salah satu penggemare Gus Ikdam. Wah, bawa cem-ceman. Sing etane. Ayo lancupane. Lancupane jeradian. Sengaja, Pak. Sengaja. Jarai Pak Gendon lho. Ora ding lek jarai. Nek tanduran rawaya di rumahnya di lupu, ngomong kan lupu Pak Gendon itu kan duit sawah. Kudunya kan ya dicepoti. Dicepoti. Oke, berangkat Mas eh. Yang pertama ya. Enak Pak jarane kae. Wis apa guys, jarane penak kae. Ayo. Lek kono ngendi Pak desane? Beglen Mas eh. Terus. Anginnya klitir kok. Mau gaduk. Sesuai melu kopdar apa? Ya wajahnya kan. Delak tak ayo. Delak tak. Oke. Budal nih. Delak kan gue layangan sih. Ya, persiapan bosku. Yuhu. Yo, penak oleh. Kurang mayung sak srit. Wah, boleh. Sendarane masuk san bos. Lancupan bolo, kalem-kalem bolo. Kalem-kalem. Aduh.
Alon-alon mah. Eh. Aja kemalat bolo, musuhe tunggak kabeh bolo. Wis. Aman aja. Yuk. Kuwi nak kapane nek ijane. Sik to, engko ben roh. Wale, Pak. Coy. Masih dibalik coy ndarene. Paham ra dibalik piye? Enggak paham. Sing etan kene kulon. Sing kulon kene etan. Ini ya. Yo. Ayunan ini kok gak disetting apa nih di tali kucingnya untuk ya? Ya enggak tali kucingnya dibenak nih. Emang kan rada ndayek ngetan to kuwi. Ya solusi pertama biasane ndarane diwalik, terus lek ora ngono geser tali goci. Ayo kan. Guru layangan. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Antep jar. Ja, warano Pak, gone penak piye, Pak? Gone penak, barang wis penakmu. Aku ngene lho, Jar, gone penak. Kelo warano, Pak. Ya. Iki ngene. Ngene tak iki mung mlaku ngene wis mundur dhewe, apa maju dhewe. Diwe ora napek angin. Nah. Oke, Mali ya bingung ya. Mali ibu. Oh. Ayo. Aman bora iki. Langsung moncot ngulon guys. Sementara kita panjer dulu ya. Oke. Okay. Kayaknya wis oke sih. Tinggal nunggu ngenampeke ya. Panjer di sini teman-teman ya. Wah, aman aja. Eh, nampak enggak, Pak? Nampak. Wah, jan. Rodok gegeden sendarene kayaknya. Obahe sih aras-arasen kok. Ini penak. Ini bola. Enggak pola bola. Biasanya kegedean sendirian, Jar. Ya, ini anteng men, teman. Jadi ini abad men, ya. Orang nampak. Oh, enggak nampak. Piye iki ceritanya iki. Gak bisa kopong, jadinya piye iki. Berarti wis mumbul. Yo alah. Tapi lur sing tau ngene iki nyapa lur ngene iki lur. Apa ceklek apa nyapa ngene iki? Kopong jero ni Mas. Oh iya iki lur. Lho cah. Enggak, bus. Bus. Pah, kayak apa lho dhuwur kae. Ya teman-teman, kecelakaan kedua ya. Yang pertama itu sebenarnya masih kebesaran sendaren. Gelem obah eh. Oh iya. Ya diketok iman-iman sendarene bos wis penak. Aduh. Piye dulur? Lampung kaya iki lagi rame-ramene. Tapi dek kene ya sekarang wis tumbuk. Tumbuke piye, Cer? Tumbuke wis lekat rendeng bolo. Wah. Menandai mau rendeng, ha. Oh. Wis lekat bediding lah. Wah, oh, bediding teman-teman. Ya sing tak sebut niki mah lho, tanggal 10 bulan 10. Tumbuk ya arane. Ya hitungan Jawa ini wis manut ya men. Olahraga iki. Wah, aku ya ora wani ngedul nggen ning ngarep iki. Angine panggah oke teman-teman ya. Alhamdulillah kena nggih setting, kayak padon ready. Yo! Tarik padon. Ah, ono Cer. Hah, koyo mantep jos. Mantep iki. Wes Lampung. Gek 22 berarti kelong loro piro Cer? 20. Kurang 20. Huh, jan istimewa. 20 bijine. Yo alhamdulillah
di media banyak sekali menyebutkan ya bahwa musim layangan 2024 ini sepi. Tapi alhamdulillah ya Pak Andon ya Pak, enggak bendino gawe. Bendino proses ya. Ya rezeki coy, alhamdulillah. Aku dapat rezeki, Pak Gedon juga dapat rezeki. Terus rezeki ini nular neng kecer juga, kayak. Nah, amin pokoknya. Ini coba. Oke, kayak wis penak, endure. Sik, kurang mayung ngopi piye? Urung tak sawang. Wis pas. Kita cek weh. Aja pasek lepas mulih no. Dipanjer sik no arek rokokan. Ya tuwer sik opo piye to? Cocok. Momen rame sik to. Tau men lek layangane kancane rusak, marem deh. Cok. Ya no. Oh Pak Rendur apa singetan? Luweh peteng, luweh genah. Just info iki, sebenarnya warna birunya tuh berbeda lor. Sing ulon kayak rada cerah, singetan rada peteng. Cik kurang mayung nah. Ya ngono lho, aja mulai sih. Iya sih kurang mayung titik. Yo adone opo piye? Tak dulne lho ya an ra apa-apa. Yo Pak kurang mayung e. Endur ndas iki. Piye iki panjer? Yo lah yo, rokokan dhisik. Leren. Aja koyo wong mendu. Rokokan dhisik, bulur. Alhamdulillah wis mumbul kabeh dulur. Pak sapa, Pak? Dene. Pak Koirudin Lampung. Eh. Sementara dua ini yang udah terbang ya. Nah, iki. Wah, masuk. Wah. Sendarane sak setel dulur. Yo ngene lho, nyoneng ne. Ini kira-kira tantangane setting. Cuh, rada tantangane jere ser. Aku cuman lek andrem terus sampean misah-misah gantung. Cuman aku asli dicok. Lek tak golek yo ora enak. Ngene iki mesti marem. Oh, jamak. Amuk lho kene. Aman amuk. Tapi kan kontenku lari soal liyan yo. Jojo. Wong nggih monggo, mriki Bu. Niku tanggane. Rene. Iki sapa yo? Rene ya Rene. Ora apa-apa. Oh iya aku. Imo ra nggo HP wae foto. Rene, pas iki layangane degange pusat. Klambine degange pusat ya kan. Lah iya, bolone. Lho teman-teman, iki pene Pak Gendon namanya siapa? Hah? Mas Nata. Oke, kayak salaman sih ada Pak Andon kayak. Padahal nama mudune ya. Oh pas kayak layangannya degangannya pusat. Oh, podoh, degangannya pusat. Eh, nyangkruk gini. Gini no, tengah gini no. Tak jujung gini. Pak Nata. Iya. Wih, Don, degangnya kono, Mbak Ar. Hampir nama Mbak Ar ya. Pas ini. Sampean kelas piro? TKB. Wah, iki lho, fan Pak Gedon TKB lho. Ambine ya diekengane pusat. Iya. Ki mbah apa Ibu? Mbah. Sampean mendino ya ndelok mamayo ya le. Oh ndelok mamayo. Apa sampean sing biasane komen Om Yudi aku jak ngumbulne wi ya. Apa iso komen kan? Oh, bisa dijelasin. Ngomongi sing tak golek iki momen asli sing andlem sing ngasang nang wit pah aku lek arep awak nesu jajemen pandon. Yo nesu malah lucu kok malahan. Ngantek mbahmu le mok jan. Hiburane ngono kuwi cah. Iso njak rene ya. Cak neh. Wah yae lunga. Lunga ning ndi yae? Kerja. Wah ning Korea teman-teman. Yo. Lah ibu e. Bapaknya di Korea, ibunya di Jepang dulur, istimewa. Piyo. Coba seni layangan ya, tulisi dekengane pusat. Wah, sampean
Bu, sono layangan me Pak Gendon. Digambari ngono, dekengane pusat, wes. Dadi mesti oleh karo ibumu. Neng Jepang lur, sedino ae oleh telu layangane. Jepang karo Korea. Nah iya, jangan dikombo Jepang Korea aja lho. Bayangno. Sok mau tokone apa duite, eh. Sir tuku apa soleh wes ayah ibumu mulai. Heeh. Mm-hmm. Layangan, wah layangan dulur. Cah. Jadi kombo maut dulur tenan wes. Yo, yo didokne le. Jangan pusat. Yo, didokne yo. Yo tak gerong. Mencolot. Twing. Eo. Oke teman-teman, kita turunkan ya. Nanti kalau waktunya masih nutut tak nerbang nih cekembret. Ini tak benak nih. Wes garing ngumbul nih ya. Nata bu nggih. Nata jenenge lur. Bah iki mah ya kok pas men. Heeh, pas kostume yo. Dekane pusat. Wah, ngene lho. Berarti iki ngowahi ra, Pak? Gak. Ora ya? Iki gur mek diketok-tok titik. Hmm. Iki wis mayung kok. Ora usah diwawahi wit cengone kae golek mangsa kae ya anowahi nyata wit cengon. Ya, duduknya bolo-bolo. Besok setting gambaran Sabtu jadwalnya. Bos terus, aku sumu. Dilatih ngukil senar dulu. Wes terus leh. Engko ben ayah ibumu ngerti engko metian. Pah. Anakku demen layangan tibae. Aktif bocae ngono ya. Oke, teman-teman, sudah rendah ya. Oke. Ya kayaknya pusat, sabilu taubah. Secar, secar. Aja di ukir saya. Nah, engko nata foto arah layangan ini kudunan. Wah, silo. Yo, foto ra. Ke, Rono foto ke. Yo. Weh, jempol, jempol bolo. Oke, sip. Terus Pak Gendon, Salim sih, yo Salim. Ini mas apa jenenge? Mas Paidi, Mamayo. Dan mas apa iki? Mas Kecer. Pak Gendon. Oke oke, siap. Min. Tayo Papua tahu cari yo. Tak tahu. Koyo ngene lur, aku ngomongnya biyen putih koyo Paidi lur. Tapi saiki koyo ngene lur. Gogone Papua lur. Wah, panase pol gak tahu adus lur. Wedokan KMB lah, oh. KKB, oh, modeling ini lor gobran ini lor model itu, gak kuat tau. Nyapa wene Papua? Puli bangunan bolo. Oke teman-teman, terima kasih menonton. See you.